Prajurit, prajurit, maju rene, maju, maju. Poro kawulo kabeh, ikut negara. Dina iki sayembara ana ikut negara wis paripurna. Mulya menang. Iki sing entuk kemenangan mbruyung. Ayo prajurit. Iki sing mbruyung tinggal. Dakonake ana ing kabupaten. Ayo iki para raja dipati. Keparang matur Kanjeng Adipati. Yo. Kawula atur palapura. Nggih. Saya boro ora ikut negara menika sampun paripurna. Oh, wis. Iya, iya. Kita ingkang dados pemenang utawi pikantuk kemenangan menika Simruyuh menika Kanjeng Adipati. Tidak,
Joko Broyo putranipun Adipati Munding Wilis. Adipati Munding Wilis. Saking dalu Pak Kuat. Lho, ini gak apa-apa sandi. Apa Adipati Munding Wilis? Ini kan gue prajurit. Dari kapulo utusan para prajurit boleh isi meruyung. Kenapa orang digoleti? Nah, jatuhnya pun tampur majur. Yo, saya ini kelantan kamu dibun Pak Tusi. Ini ngeru ketemu. Kami dereng ke pagi. Termasuk Pulau Niko ke kali. Oh, yo, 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 yo. Okay. Jur, kepiye iki? Nah, meniko menawi koko nyuwun diterang. Saya jatuhnya pun Joko Broyong Niko ngiputani pun Adipati Munding Wilis. Adipati Munding Wilis. Okay. Ya, kok semakin mau. Apa Adipati Munding Wilis orang Bupati utusan para kawulane? Nggih menika. Heeh. Nggih menika. Kok kok sopo-sopo gelem-gelem piye iki? Ya oke, mate lo kang besik. Nggih. Heeh. Kakaten Bapak. Saya jatuh sipun. Adipati Munding Wilis menika inggih kula piyambak. Loh, punten nyuwun pangapunten mboten mangertos pilih wonten ing kutha negara niki kerawuhan tamagung saking galuh pakuan nyuwun sewu nggih salam taklim kula mawon kanjeng dumateng panjenengan Adipati sami-sami semanten ugi nggih semanten ugi Nyai Adipati ngapunten pilih kula anggenipun nampi sowan panjenengan kirang merani penggali panjenengan kekalih kakek rasa maju para matur yo piye. Kawula aturaken sembah konjo dumateng Kanjeng Adipati Munding Wilis saha Ibu. Mugi sembah kula konjo Kanjeng Adipati. Semoga Kang Wirya Praja. Iya ya. Maten niki Sang Adipati kula sampun matur kula wau bilih Joko Mulyung putranipun Adipati Munding Wilis. Tapi panjenengan dari nanti periksa. Sampun kula padusi dening. Oh nggih. Dadosan kawuningan, bilih wonten mriki nembe kemawon wonten kang gladen perang. Ingkang menang menika Joko Mruyung. Joko Mruyung. Nggih. Mandal menika lawanipun menika Joko Mruyung. Ateges putra panjenengan Sang Adipati. Ya wis royong. Monggo kula aturi pinarah malih. Bener Joko Mruyung. Ya wis kangen-kangenan mengko, dak terusake maneh. Nyai pun aturi pinarah rumin. Kakang Samraja lan kawula aku kabeh. Yen waktu saiki kutha negara bakal manunggal kalian Adipati Galuh Pakuan. Ngaten Sang Adipati? Nggih, aki kula mongkon dalem niku. Mestinipun ngaten. Pikantuk katraken Sang Adipati, pilih nembe kamar wonten gladen. Ingkang menang kita pun Joko Mruyung. Kamu pengen menang kan gladen. Kok bagi kula sing akan manunggal dan senopati wonten mriki. Kok Joko Mruyung pun Yoga.
panuwun dene Joko Mulyung wis bita ketemu karo ramane. Mboten sami-sami mungkin bakal turbo marang Joko Mulyung. Sakjane dakak saya karo panayu, lek karep apa gaya napa Joko Mulyung. Arep nusake Mbak Batara. Iya, iya. Dari sampun dados kutu mriku bagi kuwatani kutu adibarang.